qala dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli alaihi alamat hubbillahi utawi tetengere demen ing Allah iku hubbu dzikrillah demen ing zikir ing Allah wa alamatu bughdillah utawi tetengere gedhe ing Allah iku bughdu dzikrillah gedhe ing zikir ing Allah azza wa jalla wa qala dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hikayatan halih ceritakan anillahi sayyid Allah ta'ala ana ma'abdi idza dzakarani wa taharrakat bi syafatah ana dari ingsun iku ma'abdi sartane kawula ingsun idza dzakarani halikalane nutur sapa abad ing ingsun wa taharrakat lan ubah-ubah bi kelawan nyebut ingsun apa syafatahu lambe lurune abad wa qala dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zikrullah utawi zikir ing Allah taala bil ghadati ing dalam isu wal asyi lan sore wa afdhal utama min darbis suyuf tinimbang saking mukulaken pira-pira pedang fi sabilillah ing dalem dalane Allah wa qala dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu dzikri utawi luwih utama dzikri la ilaha illallah la fadla ilaha illallah wa ani bin Abbas dan riwayat dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma apa qala dawuh sapa Ibnu Abbas yaftahul buka sapa Allah Gusti Allah taala abwaabul jannati ing pira-pira swarga wa yunadi lan undang-undang sapa munadi mongkang undang-undang min tahtil arsy saking ngisore ars ayyatuhal jannatu wa kullu ma fiki minan na'im minan na'im wa kullu ma fiki minan na'imi benar ya liman anta ayyatuhal jannatu biswarga wa kullu ma lan saben-saben barang fiki kang ing dalem sira minan ni'aminya dan saya gula-gula nikmat iku liman kedue sapa anti utawi sira fatunati mongko matur al jannatu swarga wa kullu ma utawi saben-saben barang fiha kang ing dalem jannah iku nahnu utawi ingsun iku li ahli la ilaha illallah kedue ahli la ilaha illallah wala natlubulan orang oleh ingsun illa ahla la ilaha illallah amin ing ahli la ilaha illallah wala yadkhulan orang manjing alaina ing atas ingsun sapa illa ahlu la ilaha illallah angin ahli la ilaha illallah wa nahnu tawi ingsun iku mahrumuna kang den aling-alingi alaman ing atas wong lam yakul kang ora ngucap sapa men la ilaha illallah ing ngucap la ilaha illallah wa inda hada lan ing dalem arikalane ikilah nidaul jannah lan ing dalem arikalane ikilah nidaul jannah takulu ngucap apa naru roko wa kullu ma sabda barang fi kang ing dalem nar minal adabi nyatane saking siksa la yadkhuluni illa man angkara yang pengucap la yadkhuluni orang manjing ing ingsun sapa illa man ing wong angkar kang ingkar sapa man la ilaha illallah ing la ilaha illallah wala atlubu lan ora mebreh ingsun illa man angin wong angin ing wong kadzaba kang ngruhaken sapa man bila ilaha illallah lawan la ilaha illallah wa ana utawi ingsun iku haram halaman ing atas wong kala kang ngucap sapa man la ilaha illallah ing pengucap la ilaha illallah
wala amtari ulan ora kebak saka ingsun wala amtari ulan ora kebak saka ingsun illa biman angin kelawan kejahatan angas saka angas la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa laysa ora ana ghaidi wa zafiri iku ilaman ila alaman angkara apa ghaidi wa zafiri apa maknanya tentu شعورا بالغضب شديد من إساءة يلحقها في أحد rasa bendu ana syuurun bighadabi apa ghaidi rasa bendu ingsun diwa wa zafiri lan apa nama ada lagi mulat wa zafiri ila ala man angkara iki maknane apa iki nyuwara ingsun iki kitab niki saya maknane untuk wakil bener iku ila alaman yang tasawwur angkar kan ingkar suman la ilaha illallah wa ilmi lafaz la ilaha illallah sumakwa nuli dawu sapa Ibnu Abbas fataji mongko tumeka apa rahmatullahi rahmati Allah wa maghfiratul lan pengampunane Allah fatakul mongko ngucap apa rahmat wa maghfirah ana li ahli la ilaha illallah ing pengucap ana utawi ingsun iku li ahli la ilaha illallah kudu ahli la ilaha illallah wa nasratun kang mulune liman mari mongko la kang ngucap sapa la ilaha illallah ing pengucap la ilaha illallah iki sajane padha la ilaha illallah udo la ilaha illallah cuma kalau asoh itu muni la ilaha illallah soalnya itu cara kok diparil ke ilmu nahwu yo gadok lafadz illallah pun gadok istisna ana istisna mungkota ana istisna mutasil mutasil kalau jadi ja'al qaumu illa zaitun ja'al qaumu illa himaron ada ya ja'al qaumu illa zaitun istisna mutasil jadi mustasna kalau mustasna itu podo menungso kan ada ja'al qaumu illa zaitun lek sing mengkotek ja'al qaumu illa himaron jadi sing dijabani karo sing dijabani niku kabeh lek istisna mutasil niku ja'al qaumu ila zaitun niku diwaca fa lek mengkotes niku diwaca nasab probleme lek digawe mutasil berarti la ilaha niku enek ilah saliyane Allah kemudian dinafikan gek niku ora ono kan ya lek digawe mengkotes la ilaha illallah iku ilah sing arep iku nyapa disebut ilah lek ora ono pangeran sakretari jadi ini cara diterkipnya yuk ruwet ke lafaz la ilaha illallah. Ini keterangan yang tentang khasiatul umbil barohin. Nanti tengah orang no pangeran iku maujud kecuali Allah. Lek pangeran iku dilebokne istisna mutasil, berarti ilah sing ngarep kuwi yo kudu wujud pangeran. Ben mutasil karo mustasna. Tapi lek napa iku digawe mungkotek dadi ilaha ngarep karo mburi kudu ra padha. Lah lek ra padha nggih apa dinafekne sing ngarep. Lah wis ana pangeran disebut ilah.
Niku kuat niku. Walhasil didelok istisna mutasil karo mengkotek niku aglabiyae sing mutasil. Cara istimal tok lho, cara istimal didelok lafaz ilahane ora didelok maknane. Niku akhirnya dadine mutasil terus mangkane niku kala asoh muni sing luwih apik niku diwaca ilallahu timbang Allah. Niku perinciane ngoten. Nah, tapi niku ora penting ya. Apa yang penting aku aja nek dia berarti Ya ben eling padha. nek istisna ya nek mustasna karo mustasna ben ndi wae terus Wa mahabbatun ilang nasiratun wa mahabbatun wa mahabbatun nan demen liman maring mongko lakan ucap sapa man la ilaha illallah wal jannatu tawi swarga iku mubahatun den menangaken liman maring mongko lakan ucap sapa man la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah wan naru tawi neraka iku muharramatun den haramaken alaman mengatasi wong kala kang ucap sapa man la ilaha illallah ing ngucap la ilaha illallah wal maghfiratu utawi pangapura min kulli dzambin saking saben-saben dosa iku li ahli la ilaha illallah kudu ahli lafaz la ilaha illallah wal rahmatu utawi rahmat wal maghfiratu dan maghfirah iku ghairu mahjubatin ora den aling-alingi an ahli la ilaha illallah saking ahli lafaz la ilaha illallah waruya lan diriwayatkan oleh Nabi sallallahu alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya sapa kanjeng Nabi yamsi tindak sapa kanjeng Nabi fituruki ing dalam biro-biro dalan wa yaqulu dawu sapa kanjeng Nabi qulu la ilaha illallah qulu ngucap sira kabeh la ilaha illallah ing pengucap la ilaha illallah tuflihu mongko bejo sira kabeh wa qala dawu sapa Sufyan bin Uyainah Sufyan bin Uyainah ma'an amallahu ala al-ibadi nikmatan ora paring nikmat sapa Allah Gusti Allah ala al-ibadi ing atase pira-pira kawula nikmatan ing nikmat afdhala kang luwih utama min an arrafahu tinimbang saking yen to merhaken sapa Allah ing ibad tinimbang saking yen to merhaken sapa Allah ing ibad merhakan la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah wa anna la ilaha illallah satamani kalimah la ilaha illallah lahu qudrat ibad fil akhirati ing dalam akhirah iku kalmahi kaya banyu fit dunya ing dalam dunya wa qala dawu sapa as-Sawri Sufyan Sawri rahimahullah inna la dzata qawli la ilaha illallah ing satemene kaenakane pengucap la ilaha illallah fil akhirati ing dalam akhirah iku kaladzati syarbil ma'i kaya kaenakane ngombe ing banyu al-baridi kang adem fid dunya ing dalam dunya wa dzakara terus mujahid fi tafsir qawlihi ing dalam tafsir dari Allah Ta'ala wa asbahu alaikum ni'amahu nyata dawuh wa asbahu alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan wa asbahu lan nyampurnaaken sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh ni'amahu ing pira-pira nikmat Allah zahiratan khalih kang pertelo wa batinatan khalih kang batin nutur anahu ing satemene ni'am iku la ilaha illallah lafaz la ilaha illallah wa kira tadawuhaken apa innaku la kalimatun satemene saben kalimah yas'adukan ngunggahake sapa al malaikat biha kelawan kalimah iku illa qaulu la ilaha illallah angin pengucap la ilaha illallah
Fa innaha krono saat temene la ilaha illallah iku tas'adu munggah apa la ilaha illallah bi nafsiha kelawan awak dhewe la ilaha illallah. Daliluhu utawi dalile sumut ya yas'adu iku qauluhu dawi Allah taala ilaihi yas'adu al-kalimut thayyibu ilaihi mari Allah yas'adu munggah al-kalimu biro-biro kalimah thayyibu kang bagus. Ay qaulu la ilaha illallah tegese pengucap la ilaha illallah. Wal amal utawi amal as-sholihu kang bagus itu yarfa'uhu munggahaken sapa malak ing amal sholih. Ayil malak tegese utawi malaikat itu yarfa'uhu munggahaken sapa malak ing amal sholih ilallahi maring Allah taala. Hakahu nyeritakan yang qaulul mujahid sobat Razi Imam Razi. Ini yang ditimah itu pungkasan menerangkan dawu-dawu ulama sing terkait keutamaane zikir lan keutamaane lafaz la ilaha illallah. Pertama dari Kanjeng Nabi niku napa zikrullah alamul iman wa mar'atun minan nifaq wa hisnun minasyaitani wa khirzun minan niran. Ya berarti ini hadis sing maknane dawuh intine zikir ing Allah niku tetenere wong iman ya, terus penghapus dari sifat munafik, terus tameng saking setan, terus pangreksa saking neraka. Niku zikir ing Allah. Sanjabi kita wah afdhalu dzikri al-dzikrul khafiyyu. Luwih apike zikir niku adalah zikir sing samar. Sekali lagi kita wah asyadul a'mali salasun dzikrullah ta'ala ala kulli halin wa muwasatul akhi min malik wa insaful fakiril ba'isi min nafsik. Luwih abote ngamal iku ana telu. Sing pertama zikir maring Allah ing dalam saben-saben tingkah. Jadi setiap keadaan selalu ingat kepada Allah niku termasuk amal sing paling aneh. Terus nomor kali wa muwasatul akhi min malik. Ya aweh. Gampang jembarne kanca, gampang nulungi kanca, gampang ngapiki kanca kelawan bondo. Iki sing anyar. Lan nek ngapiki kanca jak jagongan terus gampang mawon. Pokok moro jak jagongan selesai. Tapi tidak dadak dengan harta tadi. Gosek kalem sik iki. Kan Nabi pas mawon. Muasatul akhi min malik. Jadi membuat kebagusan terhadap saudara, terhadap teman dari hartamu. Kalau malah kalingan hadis kan Nabi ya ngoten niku. Itu masalah silaturahim. Ini banyak dawuh. Idalam tamshi birijlika ila dirahimika. Idalam tamshi birijlika ila dirahimika walam tu'ti mimmalika faqad qata'tah. Ini dari Nabi. Idalam tamshi birijlika ila dirahimika walam tu'tihi mimmalika faqad qata'tah. Lek awakmu ora budalan naku kan kene kancamu, kene dulurmu, walam tu'tihi mimmalika, terus awakmu ora nggawa gawan kene dulurmu kene kancamu,
utawa ngamplopi dulurmu kancamu fakot kotok tah. Ini dari Nabi. Maka kamu benar-benar telah memutus silaturahimmu kepada saudaramu. Ini udah kan. Sanes kula niku. Niku dawe Kanjeng Nabi. Panggah enten walam tu'tihi mimmalika. Entane wedang ora. Makanya sepanggah. Sekarang Nabi paham banget umatnya model kaya awake dhewe wis paham banget. Makanya panggah enten penekanan niku. Jadi apabila kamu tidak menyambangi saudara kamu, orang berjalan ke saudara kamu, ke teman kamu dan tidak membawa gawan pada waktu singgah ke teman kamu atau saudara kamu, maka kamu benar-benar dikatakan memutus silaturahim. Iya, jangan kita ini. Serasa tulan sesuk. Es. Entane lek digawat. Ane lek bulan malah golek golek. Apa ya hati sih mau sing keliru. Alek dhaif niku. Artinya penting. Artinya penting. Mulai nate di kiai kula. Ya ini orang-orang dawuh ngene. Awak mulai kudu ngerti bisa gak wajib. Bisa gak wajib. Tapi penting. Lu ya enak ya. Tapi penting. Tapi penting. Kulo iki gak sadar. Kulo yai dawuh ngoten iki enek andel atau. Kulo menjanggalkan kan. Iki enek kitab e berada. Lu ternyata kata. Kanjeng Nabi dawuh. Tahadau tahabbu. Saling memberilah kamu, maka kamu akan saling mencintai satu sama lain. Itu kan tidak. Jadi coba berbudal awak mulai awak ngono, enak tahadau. Ya budal mulai sesuk gencan rono rene mulai. Ini kejawab dari ini kan Nabi tahap, maka dengan itu kamu akan menjadi lebih dekat, akan menjadi lebih klik dengan saudara-saudara dan teman-teman kamu. Ini kok enten tahadau. Tahadau ini maknanya saling memberikanlah hadiah. Kamu dengan teman dan saudara-saudara kamu, maka dengan itu kamu akan tahabu, akan menjadi asi-asian. Iku dalile becakno. Oh. Awake dhewe ternyata awake dhewe itu sak hebat-hebate asyadul a'mal urung kuat. Urung kuat. Buahmu budal nang butun enggak oleh wong-wongan. Ora kok nek kono tuku tempe lha iki jenenge gak gawan-gawanan kuwi. Dadi budal ya pancen nggo dhuwit dikene kono, kok kapan-kapan butun rene ya nggo dhuwit dikene. Ya wis ale. Anggotan akeh, Gus. Lah ya kuwi ngertine jek iki mau. Didelok sesuk iki ilmune manfaat apa ora delok sesuk. Dadi ngertine jek iki mau. Lah ngono rasa moro lah. Tetes niku sing nomor 3 endi mau? Hilang. Asyadul amal salah satu ya. Sing nomor 3 wa insaful fakir al-ba'is nafsi. Terus membuat adil pada orang yang sangat fakir. Membuat adil pada orang yang sangat fakir karena biaya wong fakir niku uang niku adalah amatul nas. Kalau ngomong niku umume menungso. Enggak ngomong wong-wong sing khusus. Umume menungso niku ora pede lek bondone kalah karo kancane. Niku umume menungso artinya kehebatan manusia itu seringkali diukur dari seberapa ia mempunyai harta. Diukur dengan seberapa ia mempunyai harta. Akhirnya uang sing hartanya paling sedikit itu kemudian lantas menjadi kasta paling terendah di masyarakat. Niku umume menungso ngene. Nah, mergo umume menungso walaupun sebenarnya niki kleru nggih. Dadi
Napa iku jenenge sugih ra sugih niku lek cara wong sing ra umum niku kan gak penting. Sugih ra sugih niku cara wong sing ra umum ra penting. Maksud wong ra umum sinten? Wong sing ngerti agama, wong sing nalare bener niku sugih ra sugih niku kan ra penting. Artinya kanca kula awake dhewe niku kudu kula panjenengan niku kudune nyawang kancane adil sing sugih karo sing ra sugih niku hukum kadane padha ae. Gak oleh sing sugih tak dadi bolobek, sing kere gak dadi apa-apa. Niku kudune kan ngoten niku. Cuma umume wong niku mboten ngoten iki. Umume wong niku lek dunyane luwih titik, maka dia akan lebih rendah kastanya dibanding yang lain. Dan karena umume wong ngeten iki, dadi insaful fakir niku penting. Insaful fakir niku penting. Kita menganggap sama orang yang fakir dan orang yang kaya ini penting. Ojo bah sugih lek teko digekne wedang semua enak, lek fakir dijagongi ning ngarepan omah. Kene lho Bapak wis rasa. Banyu putih bah enek kuran. Banyu keran. Tak bayarne pakai pelaku ya. Lah niki pancen apa? Pancen apa saestu? Apa saestu? Ade lek kedayan tiyang sing sugih tumpakane mel bayar. Wes mesti kerepotan. Mesti dienek ning barang-barang. Tapi lek tumpakane iku Astrea Setar. Innova 2006, 2007. Wis nang ngarepan bae lah rasa mlebu. Iya, itu kan angel gitu. Ben saleh. Angel. Lha niku ya wis didhawuhi kanjeng Nabi, awake dhewe kon adil. Nek ngene wong fakir tok ya apa. Padahal niku wong fakir niku ya gak ngaboti awake dhewe, gak ngrepoti awake dhewe. Niku kon merasa adil tok lah. Jadi leres panjenengan sedawuh itu leres luwih abot-abote amal ngibadah maring Allah Subhanahu wa taala niku nomor 1 zikrullahi ala kulli halim, setiap saat selalu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2 ya duka amplop duwe dhuwit nek kancane niku jen masyaallah angel itu kabeh wong ngrasakne. Nomor 3 menganggap sama orang-orang yang fakir, menganggap sama orang-orang yang tidak punya. Di mata kita ini sama. Mari. Terus kanjeng Nabi ngidau. Alamatu hubbillahi hubbu dzikrillah wa alamatu bughdillahi bughdu dzikrillah azza wa jalla. Tetengere tiyang niku demen maring Allah. Niku selalu suka ketika mendengar kata-kata Allah. Kosok wong sule ngoten, wong nek rapat seneng karo pangeran, krungu adzan kok kebanter lan bengok-bengok. Rumah adzan suarane enak bengok-bengok. Iki sing dirungokne nadane apa lafate. Walaupun suara adzan itu bagi pelaku adzan sunnah sing suarane api. Tapi niki sing kula omongne bukan pelaku adzan, sing ngungokne. Lah suarane digas titik ceklek bengoke bilianter mudhun. Lah niki sing saged ngrasakne ya kula panjenengan. Artinya awake dhewe niki lek pas tahlilan ning desa la ilaha illallah niki seneng apa ngantuk? Apa melek-melek wis berkat teko waya piring mubeng. Jadi niki nggih pun didhawuhaken dening Kanjeng Nabi bahwasanya wong sing seneng dening Allah niku dia juga suka mendengarkan lafaz Allah. Kosok kan sudah yang ngoten, wong sing gak pati seneng karo pangeran, wong ya ora pati seneng ngrungokne lafaz Allah. Ya wajar, setiap orang itu pasti akan merasa suka mendengar nama orang yang ia cintai, antar manusia. Dan tidak akan suka mendengar nama orang yang ia benci.
Niki tergantung awake dhewe niki posisine ning ndi dijak tahlilan niku kira-kira cara tahlilane ra duwe berkat ra duwe mangan ten budal apa ora. Lek ora budal golek la ilaha illallah apa golek sego. Niki sing saged muhasabah ya awake dhewe. Sing ngaku dadi tokoh masyarakat, ngaku surgane gedhe. Teko kene niki ngamuk apa ora? Wah, kene Zaid ya lho. Tahlilan ora apa-apane, malaikatan padahal sak jujur gendang rumah saku ya menungso kabeh. Ya padahal tenggene nang omah niku tukang khotbah Jumat ning sini. Iki kan ya. Lah kalau tokoh masyarakatnya kaya ngono terus rakyatnya kaya apa? Mumpun sampai awake dhewe klebu dening hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha yakbidul ilma innallaha yantazil ilma biqabdil ulama. So akhir zaman itu pangerane bakal nyabut ilmu saking alam dunya kanthi biqabdil ulama, kanthi dengan mateni wong alim-alim sampai mutasi yantazi'u intiza'an hatta la yabqa minhu alim. Dintek nek ngalim-alim. Makane kula enten kiai kok sedo kula ndredeg. Soale hadis ini mulai jalan iki. Esok akhir zaman itu pangeran akan mengangkat semua ilmu agama dengan cara membunuh orang-orang yang alim satu persatu sampai habis. Terusan hadis yang menarik. Hatta la yabqa minha alimun wa yattakhidhun nasu ru'usan juhal. Setelah manusia yang alim-alim kiai-kiai itu kelas kabeh, akhirnya manusia itu saling mengangkat orang-orang yang ia anggap pintar padahal bodoh. Wa yattakhidhu ru'usan lan padha ngalap sapa nas ru'usan ing pira-pira pengarep juhalan kang goblok-goblok. Terus pokok dadi ustaz pantes didadekne ustaz, dadekne ustaz. Pantes dadekne kiai, dadekne kiai. Niku wis didhawuhaken kanjeng Nabi. 1400 tahun yang lalu. Wa yattakhidun nasu ru'usan juhal. Summa staftau wa aftaw. Kemudian mereka itu setelah diangkat wong goblok-goblok sak bareng dadekne ustaz, dadekne kiai, dadekne napa syekh. Akhirnya dijalui fatwa, fa'aftar. Dijalui pendapat, yang mulai pendapat. Akhirnya nopo dawuh Kanjeng Nabi yang terjadi, fadallu wa adallu. Maka terjadilah proses sesat dan menyesatkan yang besar-besar. Desa niki wis usum, ora ngerti sangkane moro-moro dadi kiai. Ngajine ning ndi gak jelas moro-moro ustaz. Nggawa Quran hadis sak kenek. Jadi summa yattakhidhun nasu ru'usan juhalan itu begini. Jadi makanya kalau dulu enter kiai situ kok sedo dulu redeg saestu. Soalnya gini wow, betapa jitunya Rasulullah dan apakah itu sudah sekarang waktunya? Nah, sekarang berarti kan awake dhewe wis nang pucuk. Zaman akhir sih pucuk. Lek zaman akhir tok niku sae. Soale Nabi Musa niku nate pengen dadi umat Rasulullah teng zaman akhir. Niku qabla an tujadal alam. Qabla an tukhlaqal alam. Riyen Nabi Musa niku nate takok teng malaikat Jibril. Nabi Musa ini kan gilir sebab sing didhawuhi kiai-kiai ngono. Nabi Musa itu adalah satu-satunya nabi sing iso nyang-nyangan karo Gusti Allah. Jadi kalau malaikat Jibril plaggan. Saya itu plaggan karo nabi-nabi liyan. Dan nabi-nabi itu kalau malaikat Jibril itu anu lah. Cek enek enggak gue lah. Malaikat Jibril ya kalau nabi-nabi itu cek enek enggak gue. Nabi Musa mboten. Lah wong Israil nabi jotos begini. Nggih kalau Musa jotos saya. Enten ceritanya guru-guru baru cabut nyawanya kaget dari Musa ini. Awakmu modelmu serem kayak ngono, maksud Jawa terus pas begini gitu. Baru diancam, sesuk nek awakmu nyabutnya kok kayak ngono itu. Nabi Musa. Dan Nabi Musa ini jabat sini jagungan kali Jibril.
Aku pengen roh umat-umat sok lek sabare alam didadekne kaya apa. Akhirnya dibuka oleh Jibril. Nah pas dibuka Nabi Musa niku langsung penasaran kali sesuatu umat sing wong cilik-cilik ngentutan wis pokoke gak beres lah. Paling ringkih dhewe, paling gak kuat dhewe nggene ning buri dhewe ning akeh dhewe. Saiki Nabi Musa tak iki sapa? Iki apa iki? Aku sok apa dikirim ning umat iki? Betul, sanes jenengan sing dikirim iki. Lah terus apa? Enten ismuhu Ahmad. Oh, ojo aku lek ngoten jenengan matur pengiran. No, tak matur. Nabi Musa ngoten modele. Terus akhirnya sowan ngene pengiran. Gusti kula tak sing nganu dados nabi niki mawon Gusti. Gak iso, kudu jatah. Akhirnya medhok malih cedukan oleh malaikat Jibril. Nah, aku mau wis matur juragan. Matur Gusti Allah pengen dadi nabi niki gak parah. Tapi aku bangga pengen apa iku jenenge urip ning zaman sing kaya iki. Sing ngoten yo ngono mawon daftar dadi umat mawon. Langsung seketika Nabi Musa sowan ngene pengiran. Kula kok pengen to Gusti dados salah siji umat Nabi sing kaya dhewe iki. Iku hebate umat Rasulullah itu niku. Ngene tak bayangin niku umat sing biyen. Dadi umat Kanjeng Nabi sing bangsane biyen-biyen. Ora sing saiki. Kira-kira Nabi Musa terkenal saiki ini rada gila kan kira-kira. Jadi ini panjenengan niku. Jadi umat akhir zaman niku umat saya bahkan sampai Nabi Musa mawon pengen jadi salah satu umat di akhir zaman. Akhir zaman niku ya dawa wektune, jangan sampai awake dhewe niku karena ditaruh waktu yang paling belakang akhirnya kita menganggap pada kita itu adalah umat yang luar biasa. Awake dhewe kudu bangga bucek. Ini kata contoh hadis niku wae. Ketika Kanjeng Nabi pun dawuh bahwasanya ing dalem akhir zaman itu ulama-ulama wis tak entekne kabeh sampai gak ono kecuali wong sing goblok-goblok. Niku kudune awake dhewe mulai sakniki ning gandoli hadis-hadis ngoten niku. Piye amrih ulama-ulama niku iso enteke enggak dandan. Ben rodok suwi enteke. Sehingga niku cara awake dhewe niku yo gak nemoni dajal teko. Nah niki sing paling penting ngoten niku. Lajeng kehebatane zikir malih niku Kanjeng Nabi dawuh napa wau ana ma'abdi idza dzakarani wa taharrakat bi syafatah. Aku Gusti Allah niku. Aku selalu besertaan hambaku yang senantiasa eling atau menyebutku dan menggerakkan bibirnya untuk menyebutku. Niku napa hadis Kanjeng Nabi hikayatan anillah. Di Kanjeng Nabi menceritakan Gusti Allah, aku selalu beserta hamba-hambaku yang selalu ingat padaku dan selalu menggerakkan lisannya untuk menyebutku. Itu coba bangga hadisnya lek sing digawe pidato coba bangga innallaha ma'as sabirin ya. Jadi oke sing koyo ngoten oke sing Allah beserta hambanya ini kata. Malih zikrullah ta'ala bil ghadati wal 'isha wal 'ashyi afdalu min darbis suyufi fi sabilillah. Zikir kepada Allah, melakukan zikir di waktu pagi dan sore hari itu lebih baik daripada perang fisabilillah, itu termasuk keutamaan zikir. Makanya ngomong niku sampai tinggi nata zikir sampai berloriko niku kapan zikir niku faedahnya luar biasa. Saat ini cara dikabari ngeten. Kula panjenengan iki ibadah satu hari satu malam dengan berbagai bentuk macam ibadah. Niki esensi dari ibadah, inti dari ibadah. Niku tidak ada yang lain kecuali ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mboten jenengan salat, wudu, zakat, haji,
poso jenengan eling niate kuwabe niate boleh lillahi ta'ala. Misalnya berarti kan intisari dari ibadah apapun yang kita lakukan itu adalah zikrullah. Walaupun dengan hanya zikrullah saja tidak cukup loh. Jadi ini kayak orang dharma gandum menontok pokoknya dengan Gusti Allah berarti wis sholat tadi ya kan. Tapi inti daripada semua gerak-gerik ibadah kita itu adalah ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya kalau kita ingat kepada Allah itu beserta jami'us sifat wal asma, ini udah nih oleh luar biasa. Lek awake dhewe niku ngaten Mas. Maksudnya ngaten. Ibadah awake dhewe bendina itu orientasinya adalah zikir pada Allah. Maka alangkah luar biasa ketika awake dhewe zikir nang ngene Allah niki, awake dhewe beserta bisa menghayati semua sifat-sifat dan asma-asmanya Allah. Kita niki wanya. Rasa asmaul husna sing kabeh 99. Kan enten to asmane Allah niku sing kodam, sing paling nang ngarep dhewe niku telu. Allah Ar-Rahman karo Ar-Rahim. Bahkan itu setiap hari kita baca berulang-ulang kali. Arep mangan ya bismillahirrahmanirrahim. Arep ngombe ya bismillahirrahmanirrahim. Arep jero salat ya bismillahirrahmanirrahim. Dimanapun tempatnya awak dhewe selalu munekne lafaz bismillahirrahmanirrahim. Neng lafaz bismillahirrahmanirrahim ana telu niku. Enten lafaz Allah, enten lafaz Rahman, enten lafaz Rahim. Sing maknane Ar-Rahman Ar-Rahim niku padha penyayang nang ngene makhluk iki. Nek cara kita Fathul Qorib niku tak bajurine Ar-Rahman itu ayyilmun bi jalalil nikmah. Ar-Rahim itu ayyilmun bidaqal ikin nikmah. Rahman itu adalah zat pemberi nikmat yang besar-besar. Rahim itu adalah zat yang pemberi nikmat yang kecil-kecil. Al-mun'im bidaqal ikin nikmah. Lah sing awake dhewe sebut bendino sampai awake dhewe apal karo lafaz Islam mikir tidak pernah maknanya masuk di dalam relung hati kita. Mboten nate kuwapes nek liwat ning cangkem tok. Terus nek liwat ning cangkem tok sing diarani eling niku sing endi? Lah niki lho. Lek liwat ning cangkem tok niku sing diarani eling niku sing endi? Niku pertama. Kedua, Asmaul Husna itu jumlahnya enten 99. Niku pangerane teng mriku menamakan dirinya Nurul. Ana sing maha welas, maha asih dan sing kados pertama wau, tapi juga enten maha nyerang, maha keras, maha nyiksa. Terus enten sing menstatuskan menunjukkan statusnya, kaya sing maha pertama, sing maha keri, sing maha nampak, sing maha enggak nampak misalnya. Tapi dari 99 namanya Allah yang ditulis di dalam Asmaul Husna itu, yang dikedepankan oleh Allah sendiri adalah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Yang kita selalu tidak mengetahui maknanya, bahkan merasakan makna tersebut. Padahal mek telu oleh Allah. Awake dhewe iki mek dituntut ngulangi setiap hari 3 nama Allah. Ora kok 99. Mek telu tok, tapi kita tidak pernah tahu dan merasakan apa makna dari asma telu niku. Mongko padahal kebanyakan wali-wali niku munggah nang ngene darajat kewalian niku kanthi asma telu niku. Kanthi asma telu niku. Kaya Ali bin Muwaffaq, salah satu wali gede. Ini nanti Ali bin Muwaffaq itu ila hajjah kan ini wali sing mengedepankan sifat-sifat luas yang luar biasa. Kuatah
ceritanya tapi sing mungkin dari nanti jenengan kurungan ceritanya namanya Ali bin Muwaffaq. Niki ibadahi Ali bin Muwaffaq niki ben tahun mesti haji. Dan hajjatul Islam, dan haji sing pertama, haji sing kedua sampai saat terusnya niku niabatan an Rasulillah. Ini sing hebat itu niku. Jadi haji ini ganjarannya diaturnya kanjeng Nabi. Orang mikro hadir akhirnya Fatihah itu pol. Lah Ali bin Muwaffaq itu mboten. Jadi sing diaturnya kanjeng Nabi niku ganjarannya haji. Sampai data Lailatin suatu malam niku Ali bin Muwaffaq tilem mari ngoten dimpeni kali Rasulullah. Bareng ngoten kali tidak. Apa hajimu digawe aku? Nggih. Apa talbiyahmu digawe aku? Nggih. Wah, lek ngono ning akhir yauman fil mauqif so ing dalem nggon mandeg sajroning yaumul hisab. La haila baini wa bainaka. Enggak ono aling-aling antara aku lawan. Khudu yadaka. Bakal tak tarik tanganmu, tak jak munggah swarga bareng karo aku. Tanpa melihat wong-wong sing cek dihisab. Wong-wong sing cek nglakoni hisab. Niku sampeyan kanjeng Nabi. Niku mergo setiap tahun Ali bin Muwaffaq niki nglakoni haji niku badalan an Rasulullah. Suatu ketika Ali bin Muwaffaq niki haji. Fara'a fil manam malakani yanzilun minas sama. Pas haji, pas Lailatul Arafah, wengine dina Arafah. Niki Ali bin Muwaffaq niki tilem mari ngoten ngimpi enek malaikat nyodok ka langit. Mari ngoten yatakan lamu bainahuma. Malaikat loro niki jagongan. Wa qala ahaduhum lil akhar kam hijaju hadisan. Wong haji jadi Ali bin Muwaffaq niku ngimpi ana malaikat loro medhok ka langit, baru ngoten roh malaikat loro jagongan teng ngaji. Sing haji tahun iki nek piro? Malaikat cedake muni ladri. Aku ngerti. Tak omong ngono. Sing haji saiki enek 700.000. Enek 600.000. Saya sudah teko. Kam yakbaluhullah ala haji. Terus sing ditampa karo pengiran pira 600.000. Situn. Jawabannya situn. Sing ditampa mek semari ngoten malaikat niki munggah meneh. Mari ngoten tanya. Mari tangan niku jenenge Ali bin Muwaffaq niku langsung kaget nangis. Mergo kok prosentasenya kecil. Aku ketut apa ora? Dari 600.000 orang sing budal haji niku kok sing ditampa dening Allah Subhanahu wa taala mek Gur. Akhirnya nangis nih, padahal paling gede. Mari nangis, pirang-pirang dino pada kepikiran terus. Nah, mari ngoten suatu malam itu pas tengah-tengah kepikiran, moro-moro akhal dadhun naum, moro-moro kelindih turu. Mari tilem podo, sumaro amala kaini nazala minas sama. Ya takallamu bainahum roh kasusnya padha maneh enek malaikat loro ya sing iki medhuk maneh orangnya banu jagongan wong loro ning ngarepe Ali bin Muwaffaq ya menengan Ali bin Muwaffaq menengan terus mari ngono mahakmullahi ala dzalikal hijaj sitat ya keputusan pengiran saiki nang ngene wong 600.000 iki faqabalallahu sittami'ati alfin bisittin fa'akhadha ahadun min sittatin mi'ata alfin. Bahasa kita keputusannya pengiran malam ini
Akhirnya 600.000 mau ditompo kabeh, setiap dari satu orang sing ketompo hajine kuwi iso nggo nyebabne wong 100.000 ke tompo. Semari ngoten malaikat munggah malih akhirnya tani suweneng sangat riang sekali, ginjal-ginjal mergo genah aku iki ketut ketompo soalnya aku iki yo melu haji. Baik. Saat 2 hari seneng-seneng ngoten niku. Summa tafakkar. Ali bin Wafaq moro-moro kepikiran. Loh. Lah terus haji ini wong sing ndek iki ditampa ora ya karo pangeran. Ngoten niku. Akhirnya Ali bin Wafaq niku langsung ndonga ngene pangeran Gusti. Haji kula sakniki sing jelas jenengan tampa. Kan mergo ngimpi nika mau ta. Sing jelas jenengan tampa, kula hadiahne tenggene tiyang-tiyang tahun-tahun wingi sing boten jenengan tampa. Niki Ali bin Wafaq. Padahal wong ngimpi haji ketampa mabrur tenan niku jek pingsan. Iku mergo prihatin mergo mesakne karo wong-wong sing hajine ento akhire ndonga. Akhire dalu langsung film, mari film itu langsung ro'a jalla fil manam. Ini kali kenapa? Ngimpi langsung kecetuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora kok nek kecetuan malaikat loro mboten. Cetukan langsung karo pangeran. Pangeran langsung dawuh ngeten dawuh. Ya Abdullah, sop awakmu kok dermawan. Sopo sing nyetak dermawan? Sopo sing nyetakne asyikha? Ma khalaq malladhi khalaqas sakha wa malladhi khalaqal asyikha. Sopo sing nyetakne kedermawanan? Sopo sing nyetakne wong sing dermawan? Udu awakmu, aku. Aku itu moho segala-galanya. Rasa mau weh nek haji tak tompone sak enek-enek. Niku pengiran. Nggak terima. Dan kita istri. Ini cerita itu ya. Kalau kok iso lengkap mau dalu kula sing ngaji model iki ya. Ya Abdullah, malladzi khalaqas sakha wa malladzi khalaqal asyikha. Sopo sing nyetakne dermawan iki sopo? Sing nyetakne wong sing dermawan sopo? Aku, udah awakmu. Aku iku zat sing ajwadin. Aku iku zat sing akramin. Aku sing paling iso barang-barang. Tak tompo kabeh saene. Niku mergo sakit. Sebab asal masalah sebabnya mergo rasa welase Ali bin Wafaq tenggene tiang-tiang sing hajine boten ke Tampo. Nah, tembriki iki itibar awake dhewe. Tembriki iki itibar awake dhewe. Artinya gitu. Semakin besar rasa welas awake dhewe tenggene sesama makhluk tanpa memandang ahli maksiat atau tidaknya, semakin besar rasa welas Allah Subhanahu wa taala tenggene awake dhewe. Lho niku maknane Ar-Rahman kali Ar-Rahim. Niku maknane ate. Nggih contohnya gini kok. Dan iki rata-rata wali ngoten niku. Rata-rata wali ngoten niku. Enten salah setunggal wali gede. Dan ini hadron. Mari tuku-tuku teng pasar, tuku lapak teng pasar. Mari ngoten setelah beberapa hari kobongan sak pasar. Kobongan kabeh. Mari kobongan santrine mau wayu matur. Ya, Syekh. Niki teng hari kula diceritani. Biar ana supir kula. Ya, Syekh. Niki pasar kobongan. Pasar sedaya kobongan. Tapi alhamdulillah namun tokone jenengan tok sing boten kobong. Sedaya yo dene kebakaran. Mari wonten seketika niku paline pengen alhamdulillah tokoku diparingi selamat. Mari ngoten nangis gugluk istighfar. 30 tahun kemudian
Enak salah siji santri niku matur ngene, sak niku ngene kiye. Jenengane rumah sekolah niku wiritan ra enak liyane astagfirullah. Kan kiai-kiai linton la ilaha illallah wa subhanallah wa sallallahu Muhammad jenengan iki kok sak ngertos kula wiritan semben dina namung istighfar kok. Napa rahasia dia? 30 tahun kepengker. Ya tak niku pasar kobong sing ra kobong nek toko kutho. Lah aku kok kabar ngono iki kok spontanitas cangkemku syukur. Cangkemku alhamdulillah. Apa kok aku gak duwe mesane blas karo toko-toko tanggoku sing kobong. Dadi aku istighfar wis 30 tahun iki ngistighfari alhamdulillahku kae mau mergo aku ra kelingan karo toko-toko ning tanggoku sing enek ning pinggir toko. Aduh, ora ana bakul bensin, padha bakul bensine. Golek nang omah kuburan. Oh, gawe toko, manut tanggane gawe toko. Waduh, masyaallah, iki golek balung babi. Toko paku punjul makan maghrib. Sing kemaetan-etan dipaham ya. Padahal jelas nih, cerita-cerita macam jelas. Semakin kita itu welas menganggap kasihan, kita berbelas kasih kepada orang-orang yang di sekitar kita, siapapun dan apapun kelakuannya, semakin kita itu disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalaluddin Ar-Rumi. Titik balik, aduh Jalaluddin Ar-Rumi. Jalaluddin Ar-Rumi iki bukti lek pangeran iki masyaallah karo wong sing welas ngene wong liya niku pangeran masyaallah jan luar biasa. Pertama enten hadis napa? Pangeran itu selalu nolong hambane. Madama fi auni akhihi wa innallaha fi aunil abdi makana innallaha fi aunil abdi makana wa madama fi auni akhihi. Biasane hadis ngoten. Pangeran itu selalu menolong seseorang selama orang tersebut masih menolong orang lain. Iki hadis sing masyhur sing dina digawe pidato kali saya sampe. Hadis masyhur itu hadis balik-balik kali niku. Sering iki. Jadi pangeran itu selalu menolong seseorang selama orang tersebut masih dalam menolong orang yang lain. Nah niki temen gini sampai kali Gusti Allah niku pirngon niku jadi dulu. Niki dawuh Syekh Jalaluddin Ar-Rumi. Lah dawuh ngeten. La yumkinu nafyul ma'una anillahi subhanahu. La yumkinu nafyu aunillahi an fir'auna. Niku dawuh sejarah. La yumkinu nafyu aunillahi an fir'auna li ajli maslahatin ma. Niku dawuh sejarah. Pirngon sing kaya ngono bentuke. Pirngon sing kaya ngono maksiate. Pirngon sing nyaku pangeran sing nantang Gusti Allah. Niki jek diparingi makunah dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alasane li ajli maslahatin ma. Mergo saelek-eleke Firaun iku jek nata rakyate. Jek gawe kali nggih rakyate. Jek mengatur apa hukum yang berlaku di rakyatnya. Lek rakyat niku didolimi oleh rakyat yang lain, enek polisi sing ndak kono ya atas pengaturane Firaun. Niki lho. Niki padahal Firaun sing jelas laknatullah alaih. Sing ora ana Allah yarhamullah. Ora ana al-ghafurlah. Saja ini Fir'aun al-ghafurlah. Jelas laknatullah alaih. Niku saya jauh itu ndak tahu. La yumkinu nafyu aulillahi an fir'auna li ajli maslahatin ma. Si ono manine litakib li ajli maslahatin ma maknane krana arai endi-endine maslahat.
Misalnya gitu. Lah ini sing paling penting. Jadi ketika awake dhewe niku zikir, monggo dijajal makna dari lafaz yang kita sebut itu kita tanamkan di dalam hati kita sehingga bisa mempengaruhi tata cara kehidupan kita. Lek Gusti Allah wong kafir cek diopeni amoso awake dhewe ora ngopeni. Lek pangerane asu aja diwehi mangan, mosok awake dhewe roh kancane malah ngasok-ngasok. Hadi. Temeri iku. Bener. Nah niku maknane dikir maknane dikir niku ati awake dhewe niku mempunyai rasa numawula tenggene Allah. Allah itu kita anggap sebagai Tuhan yang kita kumawula yang kita gustikan. Nah, kalau rasa niki nok teng atine kula panjenengan rom ana pada waktu zikir, berarti itu cek zikrul ghafilin. Cek zikire wong sing lali. Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويوافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك إلهي يمود العرق ويمجي العلق ويشافع كل شك ويشهد بالنجوى ويقودم الإحسان ويتائم المعروف لا تجعلنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا مريض إلا شفيته ولا طفلا إلا أصلحته ولا بيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضوان ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا الله. اللهم يا الله طول عمرنا وصلح حسدنا نور قلوبنا قوي قلوبنا قوي إيماننا وحسن قلوبنا. اللهم إنا أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين